Rara Jonggrang ngadeko. Jonggrang, Jonggrang. Ya Allah. Bandung madu mongso. Apa piye piye? Iki lagi. Mas. Kayak mangla. Bagus. Madhep mriko kok. Nah, ben ketok fotone nang mriko. Mulai iki sing elek munggah. Oh, gak apa-apa. Elek ngrejekeni. Jenengan tak dongane awet sehat. Panjang umur. Awet ngomong anak putu. Rabine kok gak sire? Susi. Piyantun sakmene mbok kok tawani rabi kok. Nggih. Kong, Maju kok. nah. Maju kok, maju. Kong, maju kok. Kong, maju kong, maju kok. Lek nawani iki pas. Lha kok ngoten? Soale sing golek perawan tuwa. Rondo tuwa enten. Lah lek rondo tuwa ya enak ya lega. Jalaran wis kulino. Asmanipun sinten Kong panjenengan Kong? Pak Sukadi. Pak Sukadi. Dalemipun pundi Kong? Ale wana catur. Kalih sinten Kong niki wau? Ya mbaan. Niten apa Kong niki wau? Susi wong tuwa mbok remuk iki. Wis kono urusana. Amoh kabeh iki kok. Nggih kok gek dandan-dandanane angel niki bocah-cah niki. Mas. Ngene iki yo nek guyon iki ya Awet nom. awet tuwek nek aku. Rumangsani lho sus rumangsani. Rumangsani oke. Ngono apa golek perawan Nek tuh. awet nom gak iso. Gak iso rek. Awet tuwek rek. Awet tuwek rek. Mbak Susi. Ije Om Jon. Iki sewahne Ayo. kaya Nek kongkon muni awet nom Gak iso rek. Nek awet tuwek elek yo. Yo gak apa-apa. Tak dungakne awet elek. Ya awet terus. Panjang wis kok. Oh, wis kok niku. Iya. Oke wis elek. Iya. Ditawang. Lah apa iki? Nuwun sewu Kong Sukadi. Jenengan tidak ngriki tutuk kono, tutuk kene tutuk gentak dong. Tutuk ki. Kaget aku. Lagune mana apa mau? Ya mau sing tak golek perawan tuwa. Perawan tuwa, sik iki lagu. Perawan tuwa. Kula niki rada tuwa. Aku lho kira-kira kuwi. Nek awakmu siapa?